Persembahan dari Nyai. Kurang semangat. Nyai. Ojo keras-keras nek saleh yo pancen. Pancen keras. Matur suwun sampun kersa mirsani budaya sinten malih yen boten kita sing uri-uri mugi-mugi budaya Jawa tansah angrembaka saleho budaya oh saleo karya budaya oh saleo karya budaya saleo karya budaya. Mugi sedanten tansah pinaringan keselamatan, kesehatan, keberkahan lan pagelaran punika mugi pikantuk idiparilah danyang semara bumi wonten ing dukuh mriki. Mbok menawi wonten klera-kleranipun anggen kula matur Gusti Allah ingkang paling jangkep sedaya mawon kula aturi nekseni. Karya budaya.
Mana penggemarnya Excel Marsanda? Wah, gayeng. Mas Bajing, aku njaluk piano Mas Bajing. Bagaimana kalau malam hari ini Mbak Excel Marsanda kata-kata dulu, oke? Yo siap ke HP ini, yo siap ke HP ini gini. Mbak Excel ini gini ya. Karena malam hari ini Mbak Excel mempunyai masalah dalam percintaan. Ojo lali kok nganggo kata-kata. Rekod siap. Ya, Mbak Excel sini dulu Mbak. Pianone sing rada sedih. Selamat malam Besti. Selamat malam Besti. Semangatin aku dong. Aku lagi ngerasain sakit hati. Pikirannya gak karuan. Salah satunya dulu aku pikir lukaku bersama masa laluku itu lebih parah. Tapi ternyata Tuhan mempertemukanku denganmu hanya agar aku merasakan dihancurkan seakar-akarnya. Tuku lawang kayune jati. Wes kadung sayang, jebol ditinggal pergi. Wah, gayeng ini. Gayeng tenan, gayeng tenan. Ayo, siapa meneh? Siapa meneh? Marcella. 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 Ayo gini. Kata-kata no. Kamera siap? Halo teman-teman. Aku ora duwe kata-kata. Aku nggak perlu kata-kata. Sing penting bukti nyata wae. Oh, Mar. Oh, Mar. Marsa. Ini Mbak Marsa itu dari Kabupaten Temanggung, tepuk tangan dulu. Ini wakil kota Temanggung. Sing indah ya, Sang. Selamat malam warga Malam. Sehat, sayang. Nopo niki? Kata-kata? Nopo nggih, mboten gadah kata-kata. Apa ya orang ndek kata-kata aku? Apa, Mas? Hah? Ubur-ubur ikan lele. Ojo balen karo mantan le. Ya. Ya, ojo balen ya. Spesial malam hari ini Mbak Excel Marsanda dapat kado, tepuk tangan dulu. Ayo tuh, dirayu tuh. Weh, ayo, weh kudu pinter weh, sok ra iso kene, dirayu kae. Apa ini ujung-ujungan rayu? Halo, selamat malam semuanya. Iki kata-kata apa? Kok kon ngerayu anake wong piye to, Pak? Hah? Apa jenenge? Jenenge Excel, jenenge Mbak Excel. Dari Temanggung, sama-sama dari Temanggung juga, dan saya juga menghormati Salihu, karya budaya luar biasa. Balala, terima kasih. Aku mengarep ngomong semangat ya Mbak.
Itu ae. Rayuan apa kok ngono iki? Daru ra aja nangis ya, Ru. Aja nangis. Oh, aja nangis ya. Spesial untuk Excel toh. Spesial buat yang habis diputusin, mana suaranya? Wes ganti, wes ganti, wes ganti. Pas penak alah lah. Lanjut. Udah nangis terus. Ora apa-apa. Lamune pateni gandane Kang Sekar Gadung. Gandane Kang Sekar Gadung miwah kembang menor kang eswara winur lan toya-toya tan katingusama mangambar-ambar wur kuku sing dumaku molir mega mimbo Bathara boyai garwaning sot tega temenira yai apa dosane panjatan sira yai enggal katingan yaitu kok punapa to lamun galih kayaknya kita kayaknya kita Ora
dadi pemujane ati pancen malaikat semu gawe ketering ati yo mung sliramu sawiji angrerujen atiku yen dhewe sliramu nalikane jaman pisananku ketemu malaikat semu binar netramu lan kaki rino lawan wengi sliramu kang ati nadyan ada tunomu nanging jone atiku tansah kecaketan sliramu timbang ana ayu tresno sing ati lan ana ewa sliramu. Pripun badukun saleho karep kaya budaya putra atun tenten kula nggih purun mesti enggal mantun lamaya Apa mriki daleme Mbah Mangun sing kondang dados dukun tetangga mesti matun gadah putri namine atun kula niki Mbah estu badhe padha jambi wuyung sanes jambi wudun pripun badukun kersa paring itu putra atun Mbah kados kula nggih purun mugi enggal mantun tak saka tak saka iya
Tolong pawangnya, hati-hati, awas. Satu persatu dulu. Tahan. Tresnan sejati.